Garing ya Mas ya kademeni penontone sik ngematke Pak Dalang, ngematke sampean iki hebat berarti warga Weru. Terus aku ya duwe pantun kagem Pak Dalang, Mas. Apa itu? Nduk ini ya. Nah, dipantuni nok ae sampe ya. Pantun ya. Ke Semarang terus ke Mekah. Apa itu, Mbak? Pak Dalang ayo kita menikah. Wey! Loh, kan statusnya kita kan ya sampean wis wisuda iki ya wis lulus ya toh. Ayo arep sawaran apa kowe? Kita ora trimo ngono kita. Kenapa toh gak trimo? Walah, kowe manasi aku toh. Jadi mas dia bucu. Aku ki dia pantun ya Pak karo Mas Garengki. Soalnya beripun. Aku makannya gak seneng karo Mas Garengki ya ngene iki lho. Jajal tak dungokne. Tuku sego goreng ning Pilang Kenceng. Mas Gareng ra iso ngalor. Ra iso mancing maksudnya ra iso mancing. Ra iso ngalor karo mancing lho. Ora maido Pak. Niki acarane bersih dusun Mbak Bir. Ngeres. Ngagem pantun kemawon nggih Pak. Loh pantun boleh. Pinter iki calon guru iki. Tuku melon karo aki. Mesti kelon iki yo. Hei. Atapok. Live streaming. Ora entuk saru, ora entuk saru. Ya wis meneng aku. Bedane manuk karo kucing. Nek manuk sikile loro, nek kucing sikile papat. Betul. Alah cetek. Ya toh Pak, betul ya Pak. Ngono. Lah lah lah. Lah aku rasa aku cah SD cah TK yo paham. Loh, jawaban yang spesifik toh, Dik. Nek manuk mabur nggih. Alah lah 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 lah. Ala kucing mio mio. Nek manuk ala. Wes apa wes kalah wes aku ngaku kalah. Aku kalah loh. Yo. Kowe ngerti kucing? Kucing. Kucing nek dilus-lus turu apa mlayu? Turu, turu. Turu. Nek manuk, kowe ngerti? Nek manuk e. Lah manuk e. Sik sing guyu iki karepmu piye jajal? Lah, lah sampeyan ini bedane. We'll be right back.
Alhamdulillah wala ilaha illallah wa allahu akbar. Nganggo leren ora ketang nggo sak kemprangan yo nduk. Eh ngono yo mak. Iya ngestokke dawuh. Mengko perkara lakon Banjaran Anoman bisa ditutuke sak rampunge limbukan. Nggih. Sing baku ngaturake apa to wigatine aku kang sarta anakku limbuk sing tak tresnani. Bengi iki marak sebo marak iki tinimbalan. Iya. Ning sadurunge matur sing akeh-akeh kang sarta ngaturake tetembangan kang maneka warna. Iya. Ayo luwe dhisik ndak kanthi anakku limbuk ndak gandeng tanganmu. Iya. Luwe dhisik ya kuwi ngaturake puja kang sarta puji syukur kang jero. Nggih. Konjuk marang Gusti ingkang murbing dumadi Tuhan Yang Maha Esa Hyang Widiwasa Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Ingkang wis maringi malembar keberkahan, keberkahan iya. Wujute kenikmatan. Iya. Becik kenikmatan yang lahir, becik kenikmatan yang batin, nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Iya. Moga tanpa nikmating pangeran, aku kang sarto anakku limbuk bisa marak sowan ana ing adicara bengi iki. Oh iya, ngaten nggih ya. Heeh, pancen kaya mengkono nduk. Iya. Pancen perkara syukur, nyukuri kenikmatane Gusti sing nyipto jagat, nyukuri kenikmatane Gusti kang ngecat Lombok. Kuwi perkara sing baku, perkara sing wajib ditengenake yo mak. Pancen kaya mengkono nok. Yen ora kleru anggonku sinau, anggone umat utawa jalma manungsa nyukuri kenikmatane pangeran, nyukuri kenikmatane Gusti Allah. Iya. Kuwi kapirang dadi cacah ana telung bagian. Kapirang ana telung bagian apa wae mak. Angka siji ya kuwi syukur bilisan. Syukur syukur bilisan. Angka loro syukur bil kalbi, kang angka telu ya kuwi sing pungkasan syukur bil arkan. Oh ngono. Heeh, iya. Banjur jlentrehe kaya piye, maknane kaya piye mak, anakmu limbuk nyadong dawuh. Sing angka sepisan ya kuwi syukur bilisan, syukur kanthi secara lisan utawa pangucap. Yen wong muslim ya kuwi kanthi cara ngucapake alhamdulillahirabbil alamin kang duweni tegas sedaya puji kula aturaken dumateng Gusti ingkang gelar jagat punika. Oh ngono. Heeh. Kuwi syukur bilisan, syukur kanthi lisan utawa kanthi pangucap. Iya, heeh. Iya, heeh. Banjur sak banjuri angka loro, angka loro. Angka loro mau ana syukur bil kalbi. Syukur bil kalbi kuwi syukur ana sajroning ati. Eh ngono heeh. Syukur ana sajroning sanubari, ngrumangsani yen wong urip kuwi ana sing nguripi, ngrumangsani yen wong obah kuwi ana sing ngobahake, ngrumangsani wong yen kuwi ambekan kuwi ana sing menehi ambekan. Wo ngono ya mak. Heeh. Syukur bil kalbi heeh, ngrumangsani sajroning ati. Kalamunto kabeh sing dadi kenikmatan sing awake dhewe tampa kuwi nikmat saka pangeran sing aku kang sarta kowe wajib untuk menyukuri. Iya, heeh. Banjur sing pungkasan heeh. Angka telu ya kuwi syukur bil arkan. Syukur bil arkan kuwi apa? Werdine, jlentrehe, maknane. Syukur bil arkan kuwi tegese syukur secara tumindak utawa pakarti. Oh, ngono heeh. Kaya sing tak kandhake mau ngarep rumangsani wong urip ana sing nguripi, wong obah ana sing ngobahake. Sing nguripi sapa, sing obahke sapa, ora ana liya kejaba mung Gusti kang murbeng dumadi. Iya, syukur secara tumindak. Heeh. Dadi kenikmatane Gusti Allah sing diparingake marang umat kuwi ora mung bondo sing pirang-pirang. Ha iya, tetumpakan sing apik. Heeh. Bojo sing ayu. Heeh. Ning kesehatan iki ya nikmat saka pangeran sing kowe karo aku wajib untuk mensyukuri. Oh ngono. Heeh. Kesehatan kuwi ya wajib untuk mensyukuri. Heeh. Kedeping mripat, unjaling napas, kecaping lambe. Heeh. Dumelinging kuping. Heeh, isih iso ngrungokke. Heeh. Klembraing tangan, jumangkaing suku, krenteking jantung. Kuwi yen iso ya kuwi dilakoni saben dinane kuwi wajib untuk disyukuri. Heeh. Ngono ya, Mak. Heeh. Ngestokke dawuh. Heeh. Pancen kaya mengkono, Nduk. Iya, ngestokke dawuh. Heeh. Banjur bengi iki
kok katon Adicara gayeng gumarenggeng iki janjane mengeti Adicara apa mak iki ngene nok piye Adicarane bengi iki tidak lain dan tidak bukan ya kuwi dalam rangkaian Adicara bersih dusun bersih bersih dusun utawa sedekah bumi ngono maneka warna sing dadi jenenge maneka warna sing dadi jenenge bersih dusun ana sing ngarani sedekah bumi ana sing ngarani nyadranan ana sing ngarani rasulan manganan dan lain sebagainya sing kabeh tujuane mung sawiji ya kuwi nyukuri kenikmatan Gusti Allah ya kuwi syukure warga masyarakat kang diaplikasikan melalui seni dan budaya. Ngono ya mak. Bersih dusun sing diadani, sing dianakake ya kuwi warga masyarakat ingkang lenggah, pepunden kula ingkang lenggah, sedaya warga masyarakat ingkang lenggah ana ing dusun. Bulak mojo Kang Sarto dusun Weru. Ngono ya. Alhamdulillah wis bisa kasembadan. Sing dianti-anti wis dadi bukti, sing diantu-antu wis lumaku. Pancen kaya ngono, Nduk. Heeh. Iya. Bersih dusun sing dadi acarane. Bersih dusun no. Heeh. Bersih kuwi resik dusun kuwi wis ngarani. Iya. Ngresiki sing dadi dusune. Oh iya. Heeh. Ora mung ngresiki secara lahir ning ngresiki batine. Ngono ya mak. Dadi ngrumangsani mulat sarira angrasa wani introspeksi diri. Ngono Iya, saksuwene setahun aku duweni salah apa karo tangga, saksuwene setahun aku duweni luput apa karo tangga teparo iki didandani. Mergo ya ning Adicara bersih dusun iki mengajarkan persatuan dan kesatuan utawa kegotong royongan sing ra tau kumpul karo tanggane dadi kumpul karo tanggane. Iya mak ya ngestokke dawuh. Iya. Mula wis sak terpe Kang Sarto sak wajibe awake dhewe ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan, ngaturke terima kasih yang sangat banyak ya Nduk. Konjuk sapa bae? Wah konjuk kabeh. Sing ora bisa ndak sebutake siji mboko siji. Iya. Kang Winakilan. Iya. Utawa dipandegani ketua panitia perwakilane warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Bulak Mojo Kang Sarto Weru ya kuwi Bapak Sucitra. Ngono. Sing mau sore wis jagongan gayeng ganyik karo awake dhewe. Bapak Sucitra. Iya. Mau ke jagongan karo Pak Sukardi Joko Boyo. Iya. Alhamdulillah. Uga mau sore sing wis paring sambutan Sabdo Tomo. Bapak Kepala Kelurahan Pak Yudi Santoso ngaturke panuwun wis kepareng rawuh berkahi marang awake dhewe sak kanca. Iya. Ngestokke dawuh, Mak. Iki sowan komplit ya, Mak. Sowan komplit, no. Iya. Saka Sanggar Seni Asta Brata Mijil saka Jalan Mastrip Gandung Kidul Kadipaten Nganjuk. Iya. Wis ping pira ping pindho iki, no. Wah, iya. Dadi aku tahu dikandani karo seniorku dalang, salah satu senior dalang ukuran pentas sukses piye ana telu. Ngono. Siji apa? Penontonnya apresiatif utawa komunikatif. Ngono. Ceritane iso dipahami utawa hiburane ya iso ditampa. Kuwi angka siji ukurane pentas sukses. Angka loro kuwi ora ana KLB utawa kejadian luar biasa. Upamane panggungnya ambruk. Oh iya. Udan nganti ra iso ditandangi. Iya. Pamane ngono. Kuwi yen ora ana kejadian luar biasa kuwi sukses. Angka 3. Lah iki sing angel balik no. Ngono. Balik. Balik kita gese iso tinimbalan sowan meneh. Ngono. Nek telu-telune iki tercakup kuwi pentas iki ukurane wis sukses. Ngono ya, Mak. Alhamdulillah. Iya, melu seneng kok, no. Iya. Dasare wiwit sore awake dhewe sak kanca saka Sanggar Seni Asta Brata kelawan para warga masyarakat seluruh panitia bersih dusun ingkang lenggah ning Weru Kang Sarto Bulak Mojo
wis ditampa kaya keluargane dhewe, wong liya manjing sedulur. Suguh gupuh lungguh aruh orang nguci wani. Ha iya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sing baku ndedonga ya, Mak. Sing baku ndedonga no. Iya. Biyung arep dongake apa marang warga masyarakat weru kang sarta mbulak mojo kang bengi iki wis kasembadan. Ya kuwi nganakake sedekah bumi utawa bersih dusun. Dongaku Mbah Nyumili, Nduk. Iya. Moga-moga sak rampunge ringgitan, sak rampunge wayangan dan seluruh rangkaian acara. Bersih dusun, moga-moga dusun weru, dusun bulak mojo. Iya. Dadi dusun sing badatun thayyibatun warupun ghafur. Amin. Gemah ripah loh jinawi karto toto turaharjo. Amin. Murah sandang kelawan pangan cina ketok ing kamulyanti nebih nosoko bencono alam. Allahumma amin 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 ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Pagelaran bengi iki ya
uga disiarkan langsung no ngono ah disiarkan langsung lumantar ya kuwi channel YouTube live streaming Asta Brata Media. Wah iya ah. Dadi sing kepareng mirsani ora mung penonton ingkang lenggah ana ing TKP utawa lokasi ning kepara seluruh sutresna budaya pecinta wayang kulit uga ngestreni kang sarta ndongaake kajate para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing weruh kang sarta mbulak-moco. Iya. Anggone bengi iki ngadani adicara bersih dusun. Iya, luar biasa. Iya. Dasare ingkang lenggah ana kene para minded yang wayang. Heeh. Tresna karo wayang. Iya. Mudeng yang lakon mayang ketitik bengi iki lakone ora kena dianggep enteng ya kuwi Banjaran Anoman. Banjaran Anoman aku isih kelingan tahun kepungkur ya kuwi lakone Banjaran Bima utawa Banjaran Werkudara kuwi ya lakon pirang-pirang dadekke sewengi ewadene kepara bengi iki njaluk sing luwih abot. Oh iya apa ya kuwi Banjaran Anoman. Ayo tegese priyayi kene ora mung tresno karo hiburane ning nyang lakon uga tresno. Oh iya ngematke ya mengko yen ana kececere cerita utawa kececere sanggit diagung pangaksamine ya no iya merga awake dhewe ngrumangsani seniman isih ajar dalang isih junior isih akeh kekurangane tinimbang keluwiane. Lah iya iya ngestokke jawuh uga wara-wara pisan pengumuman pisan kanggo para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Nganjuk. Iya awake dhewe uga arepe pentas ayo gelar-gelir gantung gong tanggal 26 iya 26 ning endi Pendopo Kabupaten Nganjuk. Wah iya ning endi Pendopo. Wah iya kuwi nampa dawuh saka Pak Sekda. Lah iya dalange kudu awake dhewe sak kanca. Ya. Nduk, piye? Iki awake dhewe sowan ora ijen. Heeh. Nampa dawuh saka para pepunden. Ya. Iki uga nganti kadangku utawa sedulurku tuwa. Heeh. Mas Gareng Jajak. Wah iya. Iki lagi sepisan iki awake dhewe ketemu. Heeh, perdana. Heeh, luar biasa. Heeh. Diaturi munggah ana pepanggungan supaya ikut andil ngregengke gayengke kahanan lan swasana bengi iki. Ayo disepoti serampat serampat monggo Mas Gareng Jajak katuran minggah wonten ing pepanggungan. Yuk thank you.
Wilujeng Dalu. Wilujeng Dalu, selamat malam. Selamat Mas malam. Alhamdulillah. Ripun Pak. Medun mawon. Ora dok nengah. Siapa lagi enggak? Oh meneng ora takon medun mawon aku terus kaget e. Lagi joget kok medun. Kok teng mriki? Engko dalange ketutupan. Ora, ora apa season limbukan kok. Enggak apa-apa ya Bu ya. Enggak apa-apa. Tadi yo bagus aku e kok. Tenan kok e. Alhamdulillah Mas Gareng. Alhamdulillah luar biasa. Ketemu Mas Akbar. Ketemu malam ini kita dipertemukan atas ridho Tuhan Yang Maha Esa. Alhamdulillah ora nyono ora ngira kaya wong ngipi iso pinanggih warga ageng ing laladan pundi niki wau. Weru kalih Bulak Mojo. Weru kalih Bulak Mojo desane weru. Dusune weru kalih Bulak Mojo sing kagungan damel. Oh ngoten. Heeh. Biasanya kelebu weru ngotok. Weru ngotok. Jadi alhamdulillah nimbali nuhoni dawuh panjenenganipun Pak Kepala Desa Pak Yudi Santoso nggih. Ah niku kepala kelurahane kita. Kelurahan, ketua jih. Panitia niku Pak Sucitro ingkang dados lantaran kula lan panjenengan saged sowan mriki Mas. Matur nuwun Pak Sucitro dan kawan-kawan. Iya. Ujube bengi niki sedekah bumi utawa merti dusun. Nggih Mas. Derek dawuhipun para skina, para sepuh wong urip sing apik kuwi sing gelem nguri-uri budaya lan gelem ngakoni adat istiadat. Leres. Mergo awake dhewe kinudrat urip ing tanah Jawa, kudu gelem nyukuri nikmating urip, nyatane yo gelem nglakoni apa sing dadi perintahing Gusti. Amin. Nek awake dhewe mbok menawa ora dititahke urip ning Jawa, tak kira yo ora enek merti desa. Oh, ngono ya Mas. Lah yo ngono to Mas. Heeh, awake dhewe dadi wong Jawa. Mula ana acara kaya bengi iki. Mula ana acara kaya bengi iki. Mula nek ana sing nganggep kok kowe musyrik tak kira kleru tur ora bener. Oh, nek ana sing nganggep. Nek ana sing nganggep kaya ngono kuwi mbok menawa kurang pas mergo iki wis perintahing Gusti Allah wong urip kon nyukuri nikmate urip. Nyatane awake dhewe manggon ning tanah Jawa, nikmate urip ya ngene iki syukur ana. Oh. Coba mbiyen nek awake dhewe ora urip ning tanah Jawa, upama diuripke ning Australia, apa ning Amerika mesti ya ora ana adat budaya sing kaya ngene. Ora ana wayang, ora ana merti dusun. Lah mula niku, mula nek ana pagelaran sing kaya ngene iki suatu kebanggaan bagi kita bisa mensyukuri nikmati Gusti Allah. Ngono ya Mas Gareng ya. Ya omongé mbahku kok nek mbuh ya mbuh ora wirang. Oh ngaturke panuwun. Nek manuh nestu matur nuwun. Luar biasa penontone Mas. Penonton masya Allah. Luar biasa. Jenengan nak nggih pun nggih pernah to teng Nganjuk. Luar biasa. Jernyatane penonton Nganjuk menika tolok ukur penonton wayang. Barometer penonton wayang. Tur malih Mas Dalang. Nggih nggih. Dasaripun iki karawitanipun Astabrata leres nggih, paguyuban Astabrata niki paguyuban terbaik nomor 2. Nggih, tolok ukur. Barometer ngisore condong raos, Mas. Ngisore condong raos. Walah condong raos bubar kok. Lah ya pasti ngisore pol ngono. Iki Astabrata iki terbaik nomor 2, Bapak. Oh, mosok ta? Heeh. Lho, kuwi nomor 1? Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wah, aku. Jadi ini kocok-kocok cedak banget loh karo Gusti Allah. Oh, ngono ya. Luar ini biasa. Tenan Mas, banget bombong rasane ngati atase wong dusun, wong desa iso sowan silaturahmi ning kutha Nganjuk. Nek jenengan teng mriki lumrah wong jenengan asline kene. Jenengan daleme saka kene pirang kilo? Walah, lah war kari glinding Mas, nggonku jalan Mas Trip kono. Ciduk berarti ya? Ah, ciduk banget no. Ini ki dirga larang, Pak. Nggih. Ngono kuwi kok. Upama nek larangi sithik nek aku ngono 5 jam, Pak. Nek karek glundung iki lho. Heeh. Jenengan mau mriki ya wis ping pindho. Ping pindho? Sing sepisan taun kepungkur. Heeh. Terus iki baleni ping pindho. Ping pindho sowan rene. Mang catet Pak Panitia. Dawuhipun Mas Akbar Wopah Jagungan teng mriku insyaallah yang ketiga gratis. Sik, kapan aku muni ngono kapan? Nggih, Pak, nggih wau teng mriku lho, teng nggih Mas Anggra mau lho? Ora yuk, masa aku ngomong ping telu gratis kowe aja tumbak cucuan rombonganku wong pirang-pirang karone lho Mas, wong urip kuwi kudu duwe prinsip apa meneh seniman. Seni kuwi nek dituku larang ning nek dijaluk weh no. Lho bener. Lah bener ora? Bener. Tahun ngarep jaluk mawon Pak nggih, ampun dituku. Sik to, sik sa. Aku yo ora muni ngono, aku ora ngrumangsane ora kandha kaya ngono lho. Masa to? Ora, lah kapan aku muni ngono mong? Iki wis jagakno panitia lho Mas. Lho. Sing ngomong nek kowe dhewe lho, rombonganku wong pirang-pirang iso ngomong gratis-gratis dijaluk wae. Apa rep merongos kanca-kanca?
budal dhewe ora bayaran ngono. Tak tanggungi aku, Mas. Oh, lagi. Tak tanggungi aku nek gur perkara dhuwit ya hal-halah lah. Aku ki anake dhuwit putune bondo buyute bang. Sugih-sugih wong sak pro dadi ya iki aku. Loh, Mas Gareng. Alah hotel pirang-pirang. Heeh. Kanca-kanca nek dolan paling ning Anjuk Ciduk, ning Medion apa ning Batu Malang, aku nek dolan ning Amerika, Mas. Loh, lho. Alah aku nek nyadus ning Prancis entuk kusalin katokane ning Inggris kok. Loh, lho. Saking wong sugih, Mas. Aduse nang ndi? Prancis. Nek katokan Inggris. Loh, lho. Prancis ning Inggris ora kontal kantul. Ora iso. Loh, lho kok tutupi Ciduk. Masa rumangsaku wong sugih ujare mbok tanggung mbok tanggung ora apa-apa Mas ning sing elek mung siji Mas apa kuwi hobiku. Oh, hobimu apa Mas? Ngapusi. Lah ngono kok dibanggake ngono kok disombongke iki lho. Iki kok omongane yo ngapusi. Heeh. Iki uga perkenalan nek aku taun kepungkur nak pun nanti sowan mriki to Mas. Nggih leres. Nggih nek niki panjenengan Mas Gareng perdana. Perdana. Tidak ada salahnya, tidak ada dosanya jika jenengan mengenalkan diri. Leras, namanya mas. Siapa? Rumahnya dari mana? Okay, statusnya siap. Apa? Okay, menempuh siap. Pendidikan apa? Oke siap Saurono. Oke nggih. Nek tepang lihat diwano orang bilang tak kenal maka tak sayang ra ngono to Mas. Ayo no. Nggih. Gandeng aku lagi rene sepisan iki pun disekseni para warga ing laladan werulan pundi mau bulak mojo. Bulak mojo janji bengi iki gandeng aku rene sepisanan perdana kula mboten badhe mikir bayaran Pak. Hebat nek iki luar biasa. Nek mau sampeyan makane aku mung salah nek iki jenengan dhewe ya. Aku dhewe. Kesadaran ya. Disekseni Piai Weru sak Mbulak Rejo. Mbulak Mojo. Mbulak Mojo. Heeh. Bengi iki khusus bengi iki nggo golek seduluran gak bakal kula mikir bayaran. Kok kendelmen lho sampeyan? Ben dipikir panitia dhewe. Kalau tak kira ki nek mentingne seduluran ya kabeh ki dipikir panitia. Lah iya lah nek aku kon mikir kok aku arep melu panitia. Heeh. Wong aku tak kira ora apa-apa nek ora dibayari tak kira. Alah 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 sesuk mekar kok. Masa Gareng iki mekar. Aku ora bojoku sing rewel iki. Entahlah padha ae. Mek 5 juta seturang 1 selawe kok asem. Akeh men to ya ya. Mas Gareng garek iso. Heeh. Ndang lanjutkan. Nggih kula Gareng jajak wingking saking Purwodadi Grobogan Jawa Tengah. Status sak menika sampun omah-omah. Alhamdulillah pun patutan lari setunggal setri umur 4 tahun. Terusan apa ya pendidikan terakhir. Aku ning apa sekolahku ya. SD wis. SMP wis, SMA. Oh, SMA. Kuliah yo wis. Oh, kuliah yo wis. Yo lulus. Alhamdulillah. Kulot, Mas. Kumlot to. Kok terbaik lho, terbaik. Lah yo nilai terbagus to. Kumlot iso kulot-kulot katok. Sak ngisore kok, Mas. Kulot iki katok. Lah yo aku sak ngisore kumlot. Oh, iya. Sak isore katok. Luar biasa. Mas Gareng jajak kenapa kok enek embel-embele jajak? Lho. Kuwi apa jajak ya apa? Heeh. Nek bae warga kene ben ngerti. Keparingipun wong tuwa dipun paringi tenger utawi asma utawa jeneng Didik Sudrajat. Ning wong desa kuwi jaman aku jek cilik rak pelu nek nyeluk ora Mas Derajat ning Mas Jajak ngono lho Mas. Oh. Terus dadi teko gedhe nyeluk Jajak ning alhamdulillah. Dari nama Jajak iso jajak kutho sak Indonesia. Wah, maksudnya jajak dadi tanggapan. Ora. Lho lek jajak rosok. Ngono kok. Mas Didik Sudrajat jenenge? Injih. Wah, yo apik lho jenenge, Cek. Aku kok Dik, coba apik jenengku yo bagus kok. Weh. Iya ya tak akone meng pas nalika rupane durung di apa kuwi celoneng-celoneng putih. Ya aja dirupak-rupake dalang bagus kok ngarani kancane kok rupa. Wajah Pasuryan. Ngono lho. Pasuryan ora sak karo melet kemayu ne ra umum. Wajahe durung di oneng-oneng putih Gareng. Oh ya jek enom. Aku kok Dik ngono ya ora usah mbok pamer-pamerke. Aku wong ngalelah lembah manah ngene iki lho Bu. Bot-bote gur golek duwe upama ra iku ora tak orek-orek nek gur dalange jauh Bu. Maksudnya nek ora macak Gareng. Ora macak Gareng. Heeh, kuwi wajahe karo aku. Lah karo dalange jauh. Ganteng kowe. Ganteng kono. Pak. Aku pengen ganteng aku ora bayaran mau ngejak kono kok. Saya tak urus Mas Gareng. Piye neh? Kok iso jajak iki
pamre dongane wong tuwa ben iso njajaki ndi-ndi tanggapan ndi-ndi ndi-ndi panggonan jajah desa milang kori sekeh omah dienggo i ngono kae lho Mas. Berarti iso dibagakan orang tuwa ibarate tanggamu arep maido kowe iki isin. Alah-alah Mas, Mas. Mergo sampeyan iki wis njajaki ndi-ndi mergo saka dongane wong tuwa ngekeki sampeyan jeneng Didik Sudrajat, derajate dhuwur mergo njajaki ndi-ndi. Bener Mas. Aku niki yo bar padu karo tanggaku. Dudu. Ngarep omah. Penyebabe? Elek-elek kira aku di sekolah ke wong tuaku. Iya no. Aku sekolah ngantek lulus sarjana. Sarjana. Bareng mulih lah kok aku nggareng. Tanggaku ngarep omah semonto. Halah ora mimbo oleh sekolah dhuwur-dhuwur tunggane balik sekolah ra dadi pegawe gur dia digareng. Tangeh lho nek iso sugih. Dece ngono karo tanggaku Mas. Loro ati. Loro atiku. 2018 kuwi. 2018 eling-eling teko saiki. Cek loro ya Mas. Tak parani ngomahe. Halen ono pisan kasunimu aku ngono. Halen ono neh tembungmu. Ngarani aku ra iso sugih tangeh rak ngono. Titenno tak buktikan 5 tahun lagi ya. Padahal mau ngecene 2018. Alhamdulillah pangestunipun wong tuwa karo pangestunipun para tamu 2023 Mas. Tahun kepungkur. Alhamdulillah. Tak warani neh. Parani no pembuktian. Tembungmu mbiyen piye? Baleni neh aku. Tangeh nek gur dadi garen nek iso dadi wong sugih. Langsung tak jawab Mas. Bener omongmu aku. Kok iso bener iki lho? Lah nyatane ora sugih-sugih. Lah ngono ngopo mbok parani neh ya gur memastikan nek bener ora duwe isin rumahku. Alhamdulillah iki lho delon penonton pirang-pirang sampeyan ngene iki ibarate anu Mas apa itu ibarate ana tembung to apa golek ana jeneng dhisik engko jenang mara dhewe aku jane urung tuyan jenang jenang mbahku sing urung wis ra tedhas sego tak gekno jenang kok mosok aku mbok wae jenang ibarate sampean ning nganjuk baru beberapa kali ibarate babat-babat dulu dadak babat sing dibabati apa to Mas Mas kayu sentek resik saking omah dadi tembok sing dibabati lho apa juga no resike ngene wis ora enak runggut babar blas maksude ora usah mikir biaya sing arep mikir sapa kan ini biaya dipikir panitia kok so ngeyel kowe iki lho. Maksudnya ini biaya kok uangnya bentuk maksudnya ini gitu maksudnya aja mikir duit ya tau aja mikir duit ibaratnya sampean nek wis pentas ngene di akeh sing tresno karo sampean engko sampean engko nek regoi nututi dhewe kowe ngenyek aku lho kok iso ngenyek iki sharing sharing lah kok ora entuk mikir duit mbok anggap aku ra di duit lho Mas kok iya kok maksudnya ki aja mikir biaya teman-teman. Bener Mas, wong urip ki aja gur sak mangsa sak obah sak krembyah kok sing dipikir mung dhuwit. Nek iso sak obah sak polah krembyah sak obah golek ana berkah. Mbok menawa saka berkah kuwi awake dhewe nambaran saka Gusti dadi wong sing uripe kebak barokah. Amin. Tuladane ngene Mas, tuladane. Dioyak kaya ngopo nek awake dhewe sangune pancen mung gelas, entuk banyu sak ember sing digo balik ya mung sak gelas. Sak gelas. Umpamane aku nyambut gawe kok bayaranku kudune kok 200 ndelalah bengi iki entuk 100 mbok menawa sing 100 karo Gusti Allah dijoli seger waras amin ning enek sakala mangsa janjane kaya jenengan mora perkara rego dindunan wae janjane upama jenengan kok kudune bayaran 100 ndelalah kok njaluk 200 karo Gusti Allah sing 100 kuwi dijaluk mbok dijoli saka kesehatan mbok dijoli saka liya-liyane masalah mula wong urip pira-pira nek disyukuri muga-muga berkah contohnya aku lho Mas. Wee. Aku gareng iki gareng ring sing sarwa cukup. Oh. Keluargaku tak cukupi kabeh Mas. Aku omah-omah wit taun 2019 teko iki alhamdulillah bojoku urung tau nek ora kecukupan kabeh tak cukupi. Contohnya lagi diingi. Bojoku kancane do tuku montor jawil Mas, kancane tuku montor Nmax aku mbok ditukokke. Ora usah dadak ngenteni sesuk dik saiki. Oh. Piye Mas? Cukup ya Dik, cukup. Sik. Tanggane do tuku gelang Mas, aku rek gak mbok tukokno gelang ora usah sesuk Dik, cukup ya Dik, cukup. Sik. Jangkrik iki. Wong sing sarwa kecukupan. Kok tembungmu ra penak ngono to? Kok ra penak ngopo? Uripmu ki po prinsipmu sarwa cukup. Mana to? Iya. Upamane kaya bojomu. Bojoku. Roh tanggane tuku montor Nmax. Montor Nmax. Sambat ning sampeyan. Sambat ning aku. Mas. Montore kancane anyar. Iya, Dik. Aku njaluk montor sing kaya kancane. Cukup ya, Dik, cukup. Mas. Tanggane tuku gelang, tuku kalung. Aku ya pengen gelang karo kalung kaya tanggane. Cukup, Dik, cukup.
Alhamdulillah bojoku iso nampa tukas saiki blas ra ndek apa-apa. Bojo ora tanggung jawab kowe. Ibarate ngono ki disembadani, tegese cukup iki ditukoke. Sing nggo nukoke apa ngiki aku rum cetha kok. Jare sing mikir panitia. Lah mulo kuwi panitia ndang digenahke kok gak ana sing genahke blas e. Wis, aja wis melu aku. Oh melu kono. Ha iya no. Kok kono pira wae. Kowe iki ngece iki, nek iki nyenyek, mbok kira aku anu dalang sing seneng motong, apa meneh kok dhuwur grojok-grojok tekan ngisor kricik-kricik. Sing rasa pong petuk lagi pisan yo, Pak. Aku lak kudu ngono critane wong-wong kuwi. Lho, wis mbok kira nyileti bayarane kancane ngono. Mangsane. Ora, ora. Lah, ora usah nesu. Ngono mangsane kok. Mangsaku. Lagi petuk pisan kok iso ngarani sing ora-ora. Iya, ya ora usah galak-galak. Heeh, tak cipok meteng. Wes luar biasa. Lho, nyapa? Mosok aku dicipok. Ora maksud iki tresno karo sampeyan. Tresno muga-muga dadi seduluran ya, Mas. Amin. Amin, amin. Ya, alhamdulillah. Ayo, sing bangku dongakne apa, Mas? Dongake mugi tansah gemah ripah loh jinawi murah sandang murah pangan adoh saka syukur sakit bilai lan mala bencana cining kira. Saka etan baling etan saka kulon baling kulon saka kidul baling kidul saka lor baling lor. Sak paran-paran sak dalan-dalan entuk kawin jengan nyandunga sekar cepaka mulya manggiya yuwana Basuki bagya mulya widodonering sambi Allah. Amin Allahumma. Amin. Wah luar biasa. Amin nek gak semangat to, Bu. Bali ini nek dongane wit awal. Amin Allahumma. Amin. Ngono lho. Sik dongane wit awal dibaleni. Ben-ben kumpak jajal balen pisan kase. Sing mulo cempaka mulya barang lho. Cempaka mulya terus nyandung bata mulo. Nyandung cempaka mulya. Lah ya aku rapal balen jajal pisan kase kok nak kumpak. Amin kabeh. Heeh, jajal. Yo po aku mang donga-donga. Nek sastramu apik kok. Apik ya apik yo lali kok yo. Ngono iki spontanitas kok Mas. Masa kon baleni. Kon baleni angel ya wis. Ketemu. Enggak maksud iki dongane kaya wong dalang ngono lho dongane. Alah alah ora sambuk pamer kene kene. Lho. Piye to? Aku rong roh tenan to iki. Alah isi pro dadie lho rektore sapa? Alah alah. Hah? Apa? Isi pro dadi. Isi Institut Seni Indonesia pro dadi. Lah. Ngomong sik to, ora enak ya. Enak. Isi ki enake Solo, Yogyo, Bandung. Alah. Kok iso kon Purwodadi barang enak iso isi lho. Eneng, Mas. Rektore lho aku. Dosene bojoku, mahasiswane lho sitok anakku dhewe. Lah ngono kok disombongke. Isi sing jurusane pedalangan karawitan tari kuwi. Mosok enek Purwodadi. Oh, nggonku pertanian kok jurusane. Lah ngono kok seni lho. Seni menanam padian ya enak to, Mas. Oh iya. Biyen tandur yang ditoto karo mundur sakniki kan modele jejer legowo kae ditandur karo maju leres mboten mriki enak. Ora enak wong kene guru brambang kok. Kene malah mesin doan. Malah mesin. Luar biasa. Dungane mulo aku sastrane kaya kaya wong dalang ngono. Alah aja-aja. Aku nek dongakne ora runtut kaya ngono lho bosone. Nek jenengan dongakne piye? Nek dongakne. Nggih, muga-muga dusun kene baldatun ta ibatun walaupun gofur. Oh, wis lumrahe dongane kiai ngono kae. Oh iya iya iya. Sampeyan iso kaya sastrane apik nyandung cepaka mulya. Lha ngene kak sastra sing endah, sastra sing apik kaya dalang. Alah, aku tak baleni mbok tiru. Gak iso wedi kesaing iki lho. Ya ora kok wedi kesaing. Heeh. Nyapa? Aku kalah bagus mosok engko kalah pinter. Orane sik ta. Orane ngono. Engko sampean gek-gek dalang ning macak dagelan. Dalang ning nyamar dagelan. Alah rasah ngono aku isin, Mas. Lho. Kok isin iki piye maksude? Alah ning endi engko wis do ngerti aku kok, Mas. Lho. Wong kene? Alah wong kene ya do ngerti. Sopo to sejatine gareng jajak? Alah anggere nek tawuran ya aku dalange, Dik. Maksudnya ini dalang wayang kulit orang kok dalang kerusuhan mas aku rumang saku ini bloko suto blak kutang terus terang poros sedere bloko suto blak kutang terus ketok nah terus terang kok terus ketok nah yuk nek terang ketok jujur wae niki mas gareng jajak niki nate nyecek ilmu wonten isi Surakarta jurusan pedalangan ketitik tepuk tangan kok guru yogone tok sing tepuk tangan ya malah wedi ya kok gawanmu gegek yoga ku iya ketok cacah orane ngono mawe aku sampean WA to jee, jee. Mas Akbar mengke dalu nderek ngrusuwi terus tak pencet kontak wo Mas Gareng Jajak kok grup yang samae alumni pedalangan isi Surakarta berarti sampean nate ora ketang sedelok utawa lulusan alumni jurusan pedalangan isi Surakarta jujuro ya to
pedalangan to. Ayo. Tepuk tangan ngono neh engko. Yo piye yo Mas Awi jani isin. Terus kok merendah ngono? Ora merendah. Contone jenengan lulusan Institut Seni Indonesia ing Surakarta jurusan pedalangan balik nyang Nganjuk dadi dalang kondang. Amin. Lu bareng aku. Lulusan Institut Seni Indonesia ing Surakarta jurusan pedalangan balik gareng. Loh gini Mas, ibaratnya wong lulus sokok lulus tekan kampus sih ora diajab tidak diharapkan dosene kudu ibaratnya dadi sapi kabeh bodoh kabeh dadi wedhus kabeh ora beda-beda ning tujuane tetap seni dan budaya enek sing dadi dalang sing kondang enek sing dadi guru mulang seni budaya enek sing dadi kaya sampean dadi gareng-gareng kan dapukane wayang. Wayang kan jurusannya pedalangan. Ini penak dalang Mas. Lho kok penak dalang lho? Cek molas yuto. Garing sewengi 350 ya Bu. Mangan jobo. Cek mangan jobo ya. Aku wae lurung entuk. Aja ngono. Dalang ki angel lho, ibaratnya pucuk rambut nganti jempol sikil 6 jam tidak berhenti. Lah ning kan mentale iso ditoto Mas. Lho kok mentalnya ditoto? Lah madhepe rono lho gak berhadapan langsung karo audien beda nek dagelan Mas. Berhadapan langsung ini gak duwe mental spiritual sing kental amoh Mas, ngeblak lemah kasep mah loro mah lor kidul lor roro iku ngapure. Ibarate dalang iki penak mergo ngadepe debok. Ora menghadap penonton. Oh. Rekoso dagelan Mas, madhep nonton ngene iki lho. Wong semene nyawang aku kabeh ngerti masyaallah gumun. Lah tontonane ning kene kok iso rumangsaku. Ya jan nek pancen iso isi Surakarta jurusan pedalangan ning dadi gareng. Tuduhno ora keteng sak iti ibarate banyu sak cipratan, ibarate banyu sak cidukan. Apa tuduhno apa arep apa? Suluk sabetan anta wecana. Ngene lho Mas. Nggih. Yeah. Aku ki piye? Aku iki pekewuh, Mas. Pekewuh apa? Mas Gareng jajak dikongkon dalang setuju napa mboten? Suara rakyat adalah suara Tuhan. Nuwun sewu panitia, niki ampun lunas dereng. Mas kuwi nek dereng, kula apa mongkon gareng mungkin bayarane separuh gareng kula nggih. Dalang e. Piye? Ibaratnya umpama durung lunas. Durung lunas. Uh-huh. Nek nganti aku kon ngicipin dalang, yo bayare sing parung go garenge wong kon dalang kok. Wis lunas kok. Nek wis lunas. Lho, lha engko gak bagi ya aku. Yo gampang perkara dhuwit aku karo sampean napa. Ngene lho Mas, ora kok perkara mbuktekke lan mbuktekke aku iso lan ora niki ora kok ngono. Rikuh karo pekewuh. Lho, iku pekewuh iki apa? Nek nganti ku aku njajal mayang gek ternyata apik aku sok mbek nek sing rene aku dak kowe gelo. Wis jajal bayangno perasaanmu piye? Mongko kowe wis pindho. Aku terima tahun ngarep nek nanggap sampean aku tak gareng. Tenan lho nggih. Mang tulis Pak Panitia, besok tahun ngarep sing dalang kula, sing gareng Mas Akbar borongane 2,5 juta Pak komplit niku. Wedi. Iso murah meneh sak tengah itu. Wis ben wong ora payu kok lapo. Ibarate aku tahun ngarep gareng. Iki ki rumore ya, tahun ngarep garenge aku. Nggih. Dalange aku. Lho, borane dalange sampean garenge jenengan. Oh, simulasi sik ning ngono. Hah? Simulasi dalang kene. Contoh? Heeh, simulasi. Ning tenan kok, ya kan sesuk kok luwih payu aku titehen iki. Ngajuk awas aku. Tepuk tangan sederek. Nggih. Oh ya, ben kaya gareng ya. Tepuk tangan. Monggo Mas Dalang. Monggo pakliran kuwi nut jaman kelakone. Dawuhipun almarhum Ki Mantep Sudarsono. Pakliran wayang kuwi nut jaman kelakone. Tuladane gawe sanggit garap lakon, bedol kayon terus limbukan kuwi ya entuk. Entuk. Bener ora? Bener. Dedok. Iki dalang kocrok opo piye to iki? Ayo dalang nut jaman lakone kok, Dik. Iki apa? Serebek apa-apa? Bedol kayu ya ayak hong to, Mas. Ngawur dalang. Iki garenge rung metu ya? Urung. Ya, wis kene sik. Klasik. Thank you.
latihan sih latihan. Bedol kayone kuwi nganggo ayak hong, Mas. Entake tung dah tak tung tak tung. Ayun ayun. Iki ringan model piye? Alah garap, Mas. Kok ora mung garap blas. Iya, iya, iya. Iki jenenge nuk jaman kelakone. Iya, iya, simulasi piye? Nggo taun ngarep aku dalang. Aku gareng. Iya, iya. Borongane piro, Mong? Oh, 2500. Oh, iya. Eling-eling ya, Cak ya. Bedol kayone ayak hong terus tundah tak tung tak tung dadi ayun-ayun. Oh, iya. Ora usah nganggo irama dikirongi. Oke? Oke. Iramane tanggung mawon. Oh iya. Tanggung jawab. Silaturahmi ning laladan nganjuk iki ganteng awake dhewe ora ijen iki ana bintang tamune gak ora enek wayang kok langsung limbukan lho garengipun cok heeh serampatke ya garenge jumeneng aku mbok kon apa gareng Mas lho lho terus mbok kon joget apa serampat cok eh aku matak dalang iki lho dalange sapa sih jenengan lah iya manut dalang to Purbawaseso ana astane dalang setuju Bapak Ibu. Oke, lagi iki lakon dalang kon serampat. Penonton yo damen no, Eh, kok damen to kowe iki? Lho pacak dalang kok serampat? Lho, dalange sapa? Jenengan. Lah iya manut Purbawaseso kok nastane dalang, Mas. Serampatke, Cok. Ngaturke sugeng dalu para pamirsa. Seneng. Seneng. Seneng lho. Dalang kok iki. Ya ampun. Iya, nyuwun ngapunten Pak Dalang. Oh iya, Kak dadi kowe apa ya? Jogete gareng iki. Jogete gareng. Khusus gareng iki nang tamu. Alhamdulillah ya Mas Gareng ya. Loh, iki terus toh? Loh. Dalange sapa, Mas? Jenengan. Lah iya manut dalang no. Nggih, wilujeng dalu Mas Dalang kocok. Wilujeng. Hah? Mas Dalang kocok. Oh, iya ora badhe kaya ngono kuwi. Oh, mboten mareng nggih, mboten mareng. No, karo dalang kok, Mas. Aku ya manut ta nggih, Mang. Jadi. Kok aku ora bayaran. Nggih nggih kados pundi Mas Dalang jajak nggih kados pundi aku pokoke wae Mas ora aku bar iki kok nesu ora nesu ngene apik aku wayangane piye lho dalang ya dalang no berarti ana limbukan ya ana critane no suluk tantang-tantangan perang ya iya we perang perang ne wayang gak lha apa aku mbek kowe lho iso yo wayang dadi dalang ngedep kelir ngedep debok kok aku kelingan Mas kelingan apa biyen jaman aku nom-noman iki untuk bojoi gara-gara lomba perang lho sing menang untuk bojo paling ayu dhewe alhamdulillah Mas bojoku elek wong kalah ngono diumone
perang apa? Wayangnya apa? Wayangnya kulit tuh mas, wayang kerdus ya tugel ngawur maksudnya ini tokoh ya ya genah no, boleh putih kok wayangnya apa kok genah semuanya wayang kulit kok tak teko Anoman musuh sabrangan apa? Musuh tan kali ya kena rasa nyabrang tak jumpa kewi Anomannya bisa nek sabrangan lagi baik dari dalam di peniti ya baik nak Masya Allah di penyimping kok dadi gareng dadi peniti aku kibarang kok akeh men sampe nih apa-apa aku tak imbui seket wey sing imbui malah kono wey ini apa sih? Suluk apa? Suluk mas oh. Cengkok isi purwo dadi yeah. Paham tak cok? Tepuk tangan oh sik urung isi lu mau tepuk tangan lu Cuangkahan grosso sumbar lindu bumi goncang kanjeng kumaludo kati guntur ketop omo pengkang calon ini mbak lumena ini suluk cap damen gitu wih suluk kok nganggul dalu tang tutu dentak tang suluk sing merabu sing berwibawa dalang kuwi kulinio sregep sinau nyawang ngendinding gon ben banyak khasanah budaya iki cengkok isi purwo dadi kowe iki ra ngerti suluk kok iya nggih Pak Dalang matur sobomu kurang adoh iya iya original iki iya tuhusan Wisnu Bathara arsa hang lebur bumi nyatlah kening kalam yang agar pandang muntar ingon lir kegunang kok ranggo tantang-tantangan sih toh? Eh? Kok langsung mati ranggo tantang-tantangan sih? Oh, alah kowe kira ngerti ya, Mas. Loh, ora ngerti piye? Anoman kuwi satriya kondang perwira yuda. Tangane atos ngampleng pisan langsung semaput. Lah kowe karo anggota perang kesuwen, lah kuwi ra ngetokno nek Anoman kondang no. Kuwi dalang lumuh kuwi. Alah ya kowe sing gak jos. Anomane kondang-kondange wayang tangane atos sikile mantep kok. Lah penonton kadung ngenteni tantang-tantangane kaya apa perange kaya apa. Lah kok Anoman gak ketok sekti. Kowe iki mudeng ora kowe. Karo anggota mang dadak suwen. Oh, alah kaplok des mate wong iki wong kondang. Oh. Oh, alah. Alah. Berarti ngono e ora sanggup perang ya. Ora, wis wong kondang kok. Lah nek cara ngono wayang bar jam 1 no. Lho, ngono kuwi karek pinter-pinter kowe to, Mas. Oh. Maksudnya pinter-pinter ini? Ya ini gak semaput aku semaput? Tambah ini udah neh ngono diantem neh? Semaput neh semaput neh terus momennya waktunya jek turah? Ditambah ini neh gue urep neh saya tapi wayang apa opus kesemas itu tambah ini urep neh lho alah alah gue urung di bojo nih jika bojo ya aku lho mas bar urep neh oh alah racus bias woi mulai banyak belajar dari saya aku ngakoni yuk mas, aku di Joko Ting-Ting mulai perlu banyak pengalaman menyerap ilmu kepada sampean yang wis dibujo lah ngomong-ngomong toh Joko Ting-Ting, aku udah wongo loh masyarakat mbulak mojo masyarakat perlu sih ngerti Akbar itu dulu apa nate? Dalam Akbar kurungu, dalam Akbar gendaan, orang nate
Dalang Akbar kambon wong wedok apa nate? Ora tau krungu. Aku ora tau krungu, Mas. Heeh, ora tau krungu ta? Sampai ngono piye, Mas? Heeh, mergo primpen. Heeh, mergo aman. Heeh. Primpen. Primpen. Mula aku njaluk ilmu nyang kowe. Lho, aku nek petuk birgita lho, ewah aku, Mas. Lho, birgita sinden iki? Iya. Penyebabe pekewoh. Lambiku rasane ijek, Mas. Tak tumpuk. Iya, aku nek petuk birgita iki ewah aku. Lambemu rasane ijek, rasane ning lambe ijek ana rasane wae. Aja saru. Ki di live streaming konotasimu negatif kok iso negatif lho ning lambe rasane koyo jik lah ditau dikaplok sendal kok oh akhirnya masang dikapakno yo pikiranmu sing elek Joko kok pikirane ngeres oh iya kaya wong primpen wes ya wes ya heeh aku yo ora ana hitungane rek suwe-suwe wes ngono ae wes ben roh kondang ya Pak Anoman ya sekti ya sakti. Kok nek perangi kok suwi berarti ya. Maksaku lindu bumi piye mengko. Kok mbok tiru? Ora. Apa kok tiru? Aku ndonga ditiru, wis kok ditiru perang ditiru. Heeh heeh heeh. Mari yo bejane menang kowe. Aku gur kalah bagus asmu. Sik to, ngarani apa mong? Nek petuk bir kita pakai wong mergo bibirku jek ono rasane. Iya. Kon ngadeg no. Sopo? Ya berkita no. Ya pokewoh no. Lah pokewoh ya. Lah mosok aku bar dikaplok sendal kok ngakon. Ya aku. Lah wis kon ngono. Ya Mbak berkita, ayo nah, berdiri ya berdiri ya ngancani Mas Gareng. Ki dalang jajak. Ya. Sepotara cok. Yo yo yo. Ini kok tak arani pengkrawit apik. Pengkrawit kok ora pengerten blas. Sinden lho lingguhe ning kono. Jumeneng lho gur tuwa kene spotmu ya dawane ra umum. Lho. Ya ben sinden iki golek keringet. Heeh, ben ora kademen iki kan adem. Nek ketok golek keringet kademen, ya medun sik mubeng rono to, Dik. Kok teko kene pas spote bang. Ya kesel nek lek medun. Lah ring golek keringet. Iya iya iya. Berarti spotnya gak entuk dawa-dawa. Contohnya spot yang gak dawa iki piye? Kowe munggah yo, entuk tak tok, dodang, tok tok, dang tok tok, jam bar wis ngono lho. Dijajal ya Mas ya, dijajal. Piye mong dijajal bali ngono. Lah ayo lali neh wis ana. Spontan kok. Nggih, dodang tok tok. Masih kae. Nah, iki aku pamane duduk iki sik. Kita hadirkan satu artis yang cantik nan jelita dengan khas suara merdunya cantik orangnya. Pernah tenar di masa kemerdekaan yang pertama. Kita hadirkan. Suwi men to. Wis masa kemerdekaan zaman Londo ya. Kowe gak Cina mbiyen. Ora. Ada gerak ayu. Sopo jenenge? Nek Mbak Bir kita ngono kok. Mbak Ele ku Bir Bintang. Hei. Senengan kuwi. Kita hadirkan Ayu Bir kita. Wes ngono wis kok kene kok iso bingung lapo. Kok elik men to? Ora pokoke eleke Mas, ini tanggap situasi dan kondisional. Engger tungcrut ngono. Kok ceret ngono to Mas? Kok mak ceret? Wong terakhir lagi mules kok. Makasih ya Mas. Selamat malam Lejeng Dalu. Nggih, Lejeng Dalu Pak Dalang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penonton ini semangat ya. Oh Pak. Semangat, semangat. Ya Mas Garing ya Mas ya kadum ini penonton ini ngematke Pak Dalang, ngematke sampean ini hebat berarti warga ini Weru. Tenan takoni warga iso kumpul menyatu guyub rukun iki gur nek nonton wayang. Jajal nek kita anggapane ora wayang ana sing gelut, ana sing tukaran, ana sing waduk, ana sing linggih. Lah nek wayang lho pinarak jenjem, lenggah mirsani anteng penonton yang baik dan kondusif. Upama ora seneng paling adek balik karo rasan-rasan. Lah nyapa rasan-rasan. Dapur engko ditanggap. Kuwi nek ora seneng. Nyatane seneng ya do pinarak to. Kaya bengi iki alhamdulillah.
Ayo menyapa warga masyarakat. Niki acarane bersih dusun, Mbak Bir. Nggih. Ngeres. Ngagem pantun kemawon nggih, Pak. Loh, pantun boleh. Pinter iki calon guru iki. Ndeh. Tuku melon karo aki. Mesti kelon iki yo. Hei. Atapok. Live streaming saru ra entuk saru. Ya melon iki. Jurung mesti to didengarkan dulu. Aku nek rokene kudu wae. Hei, kudu apa? Kudu semau romongan wae. Oh iya, Ayo tuku melon, tuku melon. Tuku melon karo aki. Para penonton mugi panjenengan kathah rejeki. Amin. Terus aku ya duwe pantun kagem Pak Dalang, Mas. Apa itu? Gong ini ya. Ha dipantuni nok ayo sampe ya. Pantun ya. Ke Semarang terus ke Mekah. Apa itu, Mbak? Pak Dalang ayo kita menikah. Hei! Loh, kan statusnya kita kan ya sampean wis wisuda iki ya wis lulus ya toh. Ayo arep sawaran apa kowe? Kita ora terima ngono kita. Ya aku tuh gak terima. Oh, alah kowe manasi aku toh. Alah. Jadi mesti bojo. Aku ki duwe pantun ya Pak karo Mas Gareng. Soalnya aku makane gak seneng karo Mas Gareng ki ya ngene iki lho. Jajal tak dungokne. Tuku sego goreng ning Pilang Kenceng. Mas Gareng ra iso ngalor. Ra iso mancing maksudnya ra iso mancing, ra iso. Ra iso ngalor karo mancing lho. Ora maido Pak Bu. Piye Mas? Biyen seneng aku tak tolak rek. Mula ya ngelek-elek aku terus ora apa-apa, ora apa-apa. Ora apa-apa, aku los modele. Sampean Mas, sampean iki apa effortmu ning aku apa? Pak Dalang iki lho effort-e. Astabrata ya nek kepanjangane, ngerti gak? Apa? Aku sayang Birgitta Ayu. Ha, lan. Piye Astabrata? Aku sayang Birgitta Ayu, pas to? Oh, sampean effortmu apa? Effortmu apa? Gareng laras ya apa? Serah payu Mas, Mas gareng laras iki. Grupe jenenge apa Mbak Bir? Gareng laras. Ngawur. Lah, aku ndek grup dhewe. Apa? Madya Palastra. Madya Palastra. Madya ki diantara, Palastra ki mati. Dadi kerawitanku setengah mati. Ora payu to ta? Ora payu iki. Lah piye? Enek grupe ora tau tanggapan. Ape diarani nek gawe grupe nyatane yo latihan. Piye jajal? Sing penting latihan terus. Penting kumpul. Wis setengah yo dong. Nangga pecampur sari. Dikancani Mbak Bir iki lho. Bir jeneng Dalurno. Nggih Mas Gareng, lama tidak bertemu ya Mas. Bocah kok ayune kaya ngene. Iki anake wong pira? Hei! Anake sapa? Anake sapa? Wis anake wong pira urunan. Wong nek pendidikane rendah ngene iki kok, Pak. Lho nek wong tekok karek nyauri kok nesu-nesu. Ora nesu lho gunane sama anake. Lah nek karek tak tekoki anake wong pira jawab piye? Loro. Lah ya ora ampung to perkarane, kok dadak nganggo nesu. Wong aku anake wong sak desa ora geger kok. Lah kok anake wong sak desa. Akeh men to? Akeh men. Kok akeh men nyawur kowe iki. Lah piye? Pak aku main gedangan, ibuku gedangan, padha-padha sak gedangan sak desa kuwi lho. Oh, anake wong desa gedangan. Aku pikir ucap kak. Iya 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 iya. Aku berarti kurang pinter ya. Bocah-bocah iki gur menang ayu karo ganteng asli. Weh. Kurang ajar. Iki nyuwun sewu ya, ora kok umuk, ora kok takabur. Apa? Aku lulusan SSN, sarjana seni. Mbak Bir kita kemarin juga baru diwisuda menjadi sarjana seni, lulusan ISI Surakarta jurusan karawitan. Kemarin baru saja diwisuda. Kok iso ngono-ngono kocluk? Saiki titel iso dituku, Pak. Nduh. Angger gelem mangkat karo bayar SPP rutin ra yo lulus. Nek sampean pinter tak bedheki, Mas. Bedhekno. Bedheki. Donya wis sak durunge nek donya aku wis bedhek-bedhekan kok. Lho, karo sapa? Iya iki. Goblok aku malah ketok gobloke. Ayo, bedhekno. Nom-nomane Raden Janaka iki sapa? Nom-nomane Permadi. Iya. Nah, nek nom-nomane Raden anu Kresna? Raden Kresna iki Narayana. Duduk. Jari pinter, jari SSN, jari dalangi ra ngerti ndang apa? Nom-nomane Janaka sapa? Nom-nomane Permadi. Nom-nomane Kresna. Lho, aku tekan sama no jemale aku. Lah ya aku gak ngerti, Re. Nom-nomane Raden Kresna iki ya Jarwo. Sik to kok ngawur to kowe iki? Jarwo, aku ya roh kuwi sekolah ning isi iki ngerti kowe aku nom-nomane iki Jarwo. Nom-nomane Janaka kuwi Permadi nek nom-nomane Kresna kuwi Narayana. Dudu Jarwo, Mas. Coba. Takono. Bu panjenengan nembang luar kambang, Bu. Heeh. Lho, tekon buke iki lho. Iki lho. Ibu iki sinden iki roh sampean iki ra roh. Tak matne aku kuwi ngeleh. Tak mirengi sing tenanan iki. Kok ngono jare aku pinter. Heeh. Jenengan, Bu. Heeh, coba. Ya wedi Bu iki. Aku kok wedi to. Lah kok lek ngono mak kaya kelinci ngono ya. Ben mat ngono lho, Bu. Kok kaya kelinci. Tenan iki kaya kelinci tenan. Malah kelinci nek gak mbok los-los.
malah aku, sampai aku malah dilirik karo melet. Eh, senjen sepo iki gak ngerti. Mangga Bu. Jarwo muda. Muda nesang. Lah, iki lho. Muda nesang. Prabu. Jadi kuliah ini ngisi mah Jarwo muda, mudane sang Prabu Kresna. Pinter sapa? Saman karaku. Jadi mudane Prabu Kresna ini Jarwo. Jarwo. Wah, lah ngono ya melu film lho Jarwo. Ayo. Kuwi jenenge Wangsalan. Oh, Wangsalan. Jarwo muda kuwi tegese ndek nom-nomane Kresna kuwi jenenge Narayana. Ya iya Jarwo. Ya sak dadi. Kalah to karo misormu kalah to. Ayo balesen. Balesen. Mbak Birgita nek iso pancen. Wong aku ora dijiwe tok kon bales. Bener. Ya kan bedean. Aduh kepinteran iki lho Mas. Aduh IQ. Kowe nek kalah gelem aku goblok. Ya ya. Tenang. Heeh. Deal janji. Iki mau ora perkara wayang. Wayang. Aku suspek teko apa ya? Bener. Apa wayang gamelan? Heeh. Aku peteko anu apa ya? Apa? Kewan-kewan. Ya hewan-hewan. Oh, aku jurusan pertanian Mas. Oke, iya iya. Aku nek perkara kewan apal aku. Iya, isi jurusan pertanian ya sampean. Kowe ngerti? Apa? Ngerti kurang? Ora. Padha. Lho. Piye to Mas jare kewan-kewan? Aku rung teko. Urung. Lah wis omong nek rung teko. Ya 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 wis meneng aku. Bedane heeh. Manuk karo kucing. Nek manuk sikile loro, nek kucing sikile papat. Betul. Betul. Ya to Pak, betul ya Pak. Betul. Lah lah lah. Lah aku rasa aku cah SD cah TK yo paham. Lho, jawaban yang spesifik to, Dik. Nek manuk mabur nggih. Lah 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 lah. Ala cek mio mio. Nek manuk wis apa wis kalah wis aku kalah. Aku kalah to. Yo. Kowe ngerti kucing? Kucing? Kucing nek dilus-lus turu apa mlayu? Turu, turu. Nek manuk, kowe ngerti kucing? Heeh. Kucing nek dilus-lus turu apa mlayu? Turu andani kok. Loh, lho manuke? Kowe ngerti kucing? Kucing kae nek dilus-lus turu. Turu. Lah nek manuk? Nah manuke? Lah manuke? Sing guyuhi karepmu piye jajal? Lah, lah sampeyan iki bedane. Bedane kucing karo manuk iki lho. Kucing nek dilus-lus turu. Lah iya lek manuk. Manuk sak durunge dilus-lus wis mabur, sik. Goblokmu. Weh. Lah wingi kok dadak guyu ngopo nek ngrembug manuk? Lho. Ya tak. Kowe tau lho anu kucing. Heh, kucing. Kucing-kucing ya ya ya. Aku mak diek ngono. Kowe kulino. Wis ya Mas, wis matur panglipur. Eh sik tak selingi maos anu nggih, layang nggih Mbak Bir. Nggih, nggih. Sugeng dalu, Pak Dalang, kula nyuwun gending. Podhang kuning dibawani sesideman dibawani. Gending menika kagem warga weru Kang Sarto Bulak Mojo. Lan kagem Bapak RT RW ugi kagem panitia matur nuwun sugeng dalu lan sugeng amirsani. Mangga Mbak Bir milih podang kuning menapa sesideman. Podang kuning sesideman. Podang kuning kemawon. Oke. Podang kuning ngambil tirikane Dik ya Dik kelas ya. Masyaallah. Kok nek ngene kok adik kelasmu akeh men. Alah alah sing gampang iki lho masamu. Nyapa Mas? Dosen, dosen, dosen. Dosen iki Astabrata ya. Astabrata kepanjangan dari apa? Aku suka Birgita Ayu. Lah, dia kan iki lho karo padha nang. Kok yo muni berarti tenan to, Mas? Ora, lha iki mengen anu to. Sikatane kuwi ya. Wedi dalange wedi. Ora, ora, nyapa wedi. Heeh, yo. Nganggo bawa. Dibawani. Oh, dibawani. Heeh, Mbak Bira ya. Slendro Mas songo mau. Wis, wis. Kupingmu lho, Reng. Mosok. Kupingmu lho, Reng. Nemro. Rupa sok nemro. Mas jane nyongo nek. Nemro. Lah keduren lah nemro. Lah. Mangga, Mbak. Nadyan wujud temong peksi. Tepuk tangan. Suarane apik wong sing ulang aku. Eh. Isi pro dadi ya. Mak warai mendem ayang.
Mana aku yang mendem kok gelem karo aku. Tak tahu apa ya. Yo. Rekae kowe gandrung aku ning aku menolak ngono ya. Oh. Drama teater kecil-kecilan. Yo, dadi aku kono seneng aku ning aku rek karo menolak ngono lho modele. Terus ki Pak Dalange dadi apa? Alah sing nonton. Iya. Berarti cocok ngono ora? Ora usah, ora usah karo mlaku ngono ta. Oh iya iya. Aku sing menolak ya. Kowe sing seneng aku. Kowe gandrung aku. Iya iya. Rekae kowe kedanan aku ngono. Heeh iki. Mas Gareng. Alah aku gak seneng kowe. Mas Gareng aku terus nang karo kowe Mas Gareng. Aku tebas no jajan, aku tebas no motor, aku tebas no mobil, Mas Gareng. Ayah, oke wong itu meteng nganggur. Kok meteng nganggur ya? Seneng ya, seneng ya orang ngono kuwi. Lho, nek seneng mesti effort kok ini apa-apa. Hmm, iya lho. Janji ya, Ji. Tak ingkih, Kang Mas. Gue besok, ini bakal tak karo. Mas? Bakal tak tukok no gelang sa'on. Sek to, Mas. Sa'on nih? Sa'onone. Oh ya. Malah jadi tambahi sa'onone. Ya duwe renek kok sa'on. Sagram ora gablek aku. Itu gale cukup mong lho, tunggale cukup. Ya kuwi tunggale cukup ya iki cukup. Ngono ora ditapuk sendal. Iya cek krasa lan iku. Ya. Ndi ki Mas? Halo. Iya. Manis nang sa. Make kenapa ini kudu jinjit berarti? Rasa mbok contoh ora aku nyontoh jinjitmu malah ke jinjit ini nyak dhuwur kowe ya dianek ini kodol ya apa bahas apa wijane kok so. Iki lho tinggi badan oh iya ini aku ngerodok jinjit ini lho Mas tadi kan bisa dhuwure podo pikiranku kok tinggi oh lah ini Joko ini ngeres. Primpen apa, Pak? Primpen. Iya. Ya biar kita bareng ya. Nyapa aku. Wes ya terus. Mas, aku kok kowe to? Piye? Wes kowe. Gantian. Jane aku iso ning gandeng. Ya wes sampean. Oh, aku enggak derai menang-menangan kowe. Gantian. Modal suara itu ku mobil. Duh, lah biasa kan modal gareng itu ku apa? Aku modal suara padu ini. Nah tangga ku tak suara ini rapi enak. Lah aku ya kesalahan ngomongan nyelek kita Mas. Iya, kahanan oke. Sombong ini nomor si jinek kiri, scary dan kiri. Penting gak sombong. Ya, terus? Golek isi podang jen. Iba bunga hingga tiku nyanding bisa dati apa? Aku menolak. Kayaknya apa tau ngono kowe iki nyapa? Mosok enek wong lanang nolak kok iso koyo cempih malah ngono. Padake wedhus. Lah ngene yang ini. Ya ditibake ya. Oke, Pak Delang. Podang kuning langgam dulu. Yuk buka celuk, monggo dados. Esa awane ngomah wis ora kerasa. Oh,
Birgita, matur sembah nuwun nok Birgita, ya alon-alon lagi asal toro, gandeng kancane yoke, rak yolir gumanti to yo mas yo, terus mas dadah, bocah kok ayu ning ngono upama manik ngono, manuk kok manik ente, ki ngono cendrawasih, oh Mbak Birgita niku, ceria bahagia wajahnya terlihat bersih, oh cendrawasih, terus nek kidule, Mbak Selki. Mbak nek iki nganu kutilang darat ulu. Apa arti dari kutilang darat? Kurus tinggi langsing dadanya rata. Oh, iya. Kurus tinggi langsing dadanya rata. Terus terus geser meneh. Kae podang kuning. Dulu. Kok podang kuning? Posturnya sedang, kulitnya bening. Wah, podang kuning posturnya sedang, kulitnya bening. Terus Mbak Enggar. Jalak Bali. Kok iso jalak Bali iki lho? Janda galak tapi baik sekali. Iso malas. Terus terakhir buke. Kae wis ra doyan manuk. Mbok liyane diimbake manuk iki ya ben adil siji manuk kabeh. Nun sewu Ibu, tak sih kersa manuk. Omah kok Mas. Sakono to Bu nyekel omik to Bu. Ora gelem gedhe kok. Pripun. Syukur wae syukur. Nun sewu, napa tak sih? Seto manuk. Nggih mboten mesti ngoten. Kok iso mboten mesti, Bu? Ndelok cuaca. Wah. Iso ndelok cuaca iki lho. Oh, terus yo pengalamane akeh kono kok. Mas aku diterusne Mas ya. Injih, nderekake. Tak maca, tak selingi dulu. Injih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mbak Yucange. Kepanggih malih dalam rangka bersih dusun Bulak Mojo, Dusun Meru, Kelurahan Merungotok, badhe nyuwun gending Caping Gunung, Podang Kuning ninggal katresnan sambel kemangi kalian kapilut. Gending menika katur dumateng para pamirsa sedaya. Pak Lurah Sarto setapipun sasampunipun bersih dusun mugi-mugi masyarakat
diparingi sehat walafiat, amin, panjang umur kata rezeki, amin, ing ajeng tansah pinaringan rahayu selamat, amin, kalis nirai sambi kolo, amin, ditebayakan balak bilai penyakit gudo sekolo musibah nopo ingkang dijoko bakal tineko, amin, ya rabbal alamin. Saking panitia RT 4 RW 1 alhamdulillah. Ugi dalu niki mas disponsori oleh toko Bu Sumiati. Oh, toko Bu Sumiati? Nah, gue enak tulisannya toko Bu Sumiati. Gak ngasih tau wis masak garing gak bisa di awas tulisan toko Bu Sumiati gitu. Mengko door press mobil putih nih jiru. Ngawur mobilnya mau di door press nih. Ano ya? Jadi Mbak Anggun, Mbak Anggun. Mbak Anggun yang pundit ya ini nak? Menikah, menikah. Oh, podang kuning. Ah, masya Allah nek mesem ngerontok ke jantung kok, Pak. Kabeh-kabeh kok dilemayu, Mbak Bir kita emang dilemayu kuwi. Ana Mbak Anggun yo dilemayu. Lah teh ora piye to, Mas, Mas. Teh ora tak lemayu bojoku elek, Pak. Sepati ya, sepati Jan. Oke. Okay. Mangga, ayo. Ringane bali yo tariku kecak wong mripatku yo blolok-blolok modele yo. Piye tarik kecak piye mong? Utuk-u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 tuk. Iya iya. No, tarik kecak iki. Tarik kecak, malah koyo wong-wongan sawah. Alah sak bahagia. Eh disapano, disapano. Kuwi lujeng dalu, Nok. Iya. Kuwi daleme pundi, Nok? Waum. Hah? Waum. Heeh. Heh. Apa kuwi? Ngene iki apa to, Mas Gareng? Ngene iki apa mong? Ngene iki apa? Ali-ali. Oh. Eh, apa kok mundak gedhi ngene iki lho? Gelang. Oh, gelang, gelang. Hah? Ah. Iki lho apa? Wah. Namine sinten? Namine sinten? Kela Anggun, Mas. Oh. Paras no. Kok mbok tekoni kok wah. Nun sewu nok. Daleme pundi? Daleme pundi? Kela Telungagung Jawa Timur. Telungagung Jawa Timur. Nggih. Paras ya. Nun sewu nok paring asma sinten? Daleme, daleme pundi nok? Ongeung. Wah. Balik menora. Bareng petuk ngalek. Tok modele. Ya suwane pinten Mbak Anggun? Kula masih 22 Pak Dalang nembe. Kalau datang mriki wau jam pinten? Kula 6:30 sudah sampai belakang panggung. Tekon ini. Ya suwane pinten? Heeh. Oh, lah mrene apa? Au au. Hei. Suwen nok modele kok. Wis semua aku ngene semari, aku wis mari. Mbak Amini kok. Oh, sing teko wong bagus wis saurin ridik. Bareng sing teko aku. Lah urung-urung wis mbok ngene-ngene mah. Wong ki aja pilih kasih, wong ki aja sok gampang ban cindemban silaten hamba ukapine. Buyuh, buyuh. Baleni, Mas. Wong ki aja sok seneng pilih kasih, aja ban cindemban silaten, aja sok seneng bau kapine. Gak paham kowe cah nom-nom dora cetha saiki kok modele kok. Maksude ban cindemban silaten, cinde kuwi cinde lho, Nok. Cinde iki. Lah cinde iki. Nek sing anake sing apik terus dimban digendong cindhe penak. Nek sing anak gak disayang dimban siladan. Siladan ki pring sing disisiki tipis ya jenenge siladan. Kuwi iso mbeler dadi loro. Artine banjire banjilatan berarti pilih pilih kasih utawa bau kapine. Maksude bau kapine. Bau iki bau kapi kethek. Baune kethek kae dhuwur seh. Dadi nek karo anak-anake karo kancane aja sok seneng didhuwurke didhendekke kudu dipadak. Oke, oh. Duduk sama rata berdiri bareng-bareng ngono kalau Mas. Mareh sama elek tenan oh Mas. Lho lah kok kowe sing kono mbok kowe elek kondo aku kok terah kok. Masam kowe tok, mbokku yo ngarani aku elek. Alah, ben bangga kowe puas yo. Sithik.
Mbak Anggun, Mbak Anggun. Dalam. Ayo arep ngaturne napa niki? Mau pamundutane. Oh, kathah monggo. Dipilih. Napa? Kula kan dari Tulung Agung. Oh ya, yang bernapaskan Tulung Agung. Jaranan tadi ada ninggal katresnan. Oh ya, boleh, boleh nanti di jarane ya, Mas. Di jarane ya. Aku jaran lanang ya? Aku jaran lanang ya? Lengko. Aku numpaki sampean ngono. Wah, jaran wedok to ya aku sing numpak. Alah. Aku masih kecil. Hah? Iya, memang prosesnya dari belajar dulu. Gampang, nanti tak kasih tahu caranya. Ma, enggak mau. Ya apa jane kok iso prosesnya dari belajar dulu. Kuwi mak lho, wong urip lah prosesnya belajar to, Mas. Masih joget to, joget. Joget jaranan oh, iya, iya. Lho. Oh, bilang dong dari tadi. Walah modele canom saiki ngeres kok modele. Tujune nom kuwi ndek mben saiki aku wis modele tetek atiku, Mas. Aku wis tetek. Wis madhep mulon. Mat iki terus madhep mulon kok. Enggak. Maksudnya wis salat lima waktu madhep mulan wis tobat ngono Mas lek sampean. Aku nek ya ora. Lek mulan ya apa sampean? Aku madhep mulan nguyuh kok ngene. Ono jare tobat. Yuk ninggal katresnan ya Mbak. Ninggal katresnan ya jalanan. Maka yuk cok. Heeh. Yuk ke atas. Oh,
Mas Gareng, gabung gandeng lakone dawa perkara tembang liyane tutuk ne gara-gara ya. Injih, ketemu nanti gara-gara. Injih matur sembah nuwun nderekake. Iya, heeh. Nduk, piye? Nutuke lakon. Heeh. Sawise sesaji ingkang sinuwun, ayo tak dherekke, Mak. Ayo.